Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun kapurwakan kanthing luhuraken asma Allah ingkang maha tresna, maha welas miwah maha asih. Kanthi pangajab kasugengan kabagyan karahayon miwah kabagas kewarasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng paduka miwah angga kula. Sagung tamu Prada Muda kakung miwah putri ingkang winantuing suka basuki, para pinisepuh miwah para priyagung ingkang maha megdharma, pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur, para manggalaning praja satriyaning negari ingkang kinarya pandam pandom miwah songsong ing kaswasih, para sarjana sujana ing budi ingkang satuhu pantes hanampi wahyuning kasutapan. Langkung-langkung dumateng ngarsanipun para halim ulama ingkang anggung amestuti wasing pustaka suci kinarya tuing kautamen. Mugi linepatna ing hila-ila tinebihna ing tulak sarik miwah sikudendaning Gusti tatkala angga kula kumawani teksura tilaring tata krami hangrak subasita miwah tebih saking huda negari munggel pangandikan hanyarwi kamartikan rehne wonten ing kalodhangan punika kula ingkang piniji brayataken Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah ingkang katemben anetepi darmaning werda anenggih amiwaha suta mahargya siwi. Kinentut muri lumampahing acara pahargyan dauping ponang pinanganten kekalih ingkang kanthi prasaja hanenggih Bagus Bima Aldi Setiawan, jalutanaya Bapak Kris Wibowo sarjana ekonomi miwah Ibu Puji Lestari saking Widara Kidul Bendung Semin Gunung Kidul, kalian Hayu Dela Yuniar sarjana ekonomi ingkang sinengkuyung brayataken Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah saking tlatah Joho Kalitekuk Semin. Kanthi pikantuk nugroho saking ngarsa dalem Allah ponang pinanganten kekalih kepareng hanetepi darmaning wajib pikantuk pustaka pikukuing palakrami miwah ijab kabul wonten ing titi laksana ari punika. Kanthi tineteping dinten Surya miwah Candra dauping risangat maja pinanganten kekalih mugi tansah kacandya pindha jimat paribeh pancadan sejarah lelangan ing madyaning bebrayan agung mugi sageta jumbuh ingkang ginayu sembodo ingkang sinangka Basuki ingkang kaudi miwah Lestari ingkang KSD. Sangya tamu rehne sampun dumugi wahyaning mangsa kala katitik Baskara sampun panjer wonten sanginggiling mustaka keparmeh karasang pucak ing hajala kepareng. Hambawani pepanggihan wonten ing rahyana punika kanthi manungkuling puja hangaturaken pudya hastungkara kunjuk dhateng ngarsa dalem Gusti ingkang maha tresna. Kanthi pangajab purwamadya wekasan nugroho sumanding kakindhil saliring bebaya memala trimala sirna katyuping maruta. Saderengipun hangatani tumapaking upacara panggih ngrisangat maja pinanganten kekalih mugi kepareng hamniksani ingkang kepareng badhe katuraken hanenggih saking kadang kula video syuting Imaji Semin kepareng ngaturaken titilaksana miwah sasana kacawisaken nuwun.
Dela Yuniar binti Bapak Kustinggar dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bapak Ibu mbok pilih mekaten saderengipun hangatan itu mapaing upacara panggih ngri sangat mojo pinanganten kekalih urut lumampaing acara kalebet gati laksana ijab kabulipun ri sangat mojo pinanganten kekalih ingkang sampun katuraken dening kadang kula saking imaji video syuting Semin Gunung Kidul kanthi pangajap mugi sageta kinarya caos priksa dateng sanggya tamu. Wonten sasmita saking Ibu Jursumbaga ponang pinanganten paripurna hangat disalira miwah hamulas padana keparang hanampi piswanipun mijil saking sasana busana manjing wonten ing sasana pahargyan tindak irori sangat mojo pinanganten kabiwaldo ungling lancaran bindri ungling lancaran bindri kinarya hanyarengi tindak irori sangat mojo pinanganten putri hanenggih Hayu Dela Yuniar sarjana ekonomi rampak runtut suaranya hanganyut-tanyut Dia Hayu Dela Yuniar sarjana ekonomi rinengga busana ingkang sarwa sarwi edipeni memba busananing prameswarining nata kadulu saking Mandrapa Katon Agung Mrabulan Hamrabawa Risangat mojo pinanganten putri ngagem busana kang hapindo susatya tinaretes kinarwa kaunggulaning busana lamun ta cinandra yayah sirna sipating janma Gandya kang winursita nulya kawuryan ana teja cumlorot handipani jagat raya lah punika tejane risangat mojo pinanganten kakung hanenggih Bagus Bima Aldi Setiawan Binayangkari Wijil saking Wisma Palerman
Rinengga busana ingkang sarwa sarwi hedi peni memba busananing Narpati. Lamun to kadulu saking Mandrapa katon agung Prabu lan Hamrabawa. Agung tegese kebak kaendan kang sanyata adiluhung. Prabu jejering Narendra kang winiwaha mutswaring sajuga lan Amrabawa tegese sinung kawibawan kaprabawan edi endah melangoni. Tindak ira binayang kani kinarebek kadang Pandhawa sadaya samya jumurung ing karsa mangastuti suka pepuji mugi palakramaning Risangat Maja pinanganten kekalih tutuk ing salami teken kakinene. Saya caket Denera lumaksana Risangat Maja pinanganten kakung dalah Risangat Maja pinanganten putri. Sawusnya Risangat Maja pinanganten kekalih samya hapagut netra. Padha saklo ana daya pangaribawa kang ambabar karsa dadya lantaran tinarbukaning rasa ginaib kang tumanem ing sanubari. Ingkang lumaksana cinandra ing ngarsa sung tuladha anenggih paraga ingkang asta kembar mayang. Kembar mayang kanthi pangajab kinarya bucal saliring Sukerta lulus Raharja. Ingkang ngemu werdilan pralampita mijil saking kayuwangan cakra kembang. Sawusnya samya satata ing karya sawega ing diri Ibu Juru Sumbaga hanggih Ibu Sriniwah Ibu Kunti saking Ngayogyakarta kepareng hamrit titisaken tumapaking panggihing Risangat Maja pinanganten kekalih. Kembar mayang kinarya mucal saliring Sukerta lulus Raharja. Saya caket anggen ya lumaksana Risangat Maja pinanganten kakung dalah Risangat Maja pinanganten putri. Padha saklo ana daya pangaribawa kang ambabar karsa. Kumlawe astanya Risangat Maja pinanganten kekalih samya ambalang gantal. Ingkang kedadosan saking ron suruh
suruh yen dinuluse jelumah lan kurebe kalamun ginigit nunggal rasane sanajan kang sajuga jejer priya kang sawiji jejer wanita nanging kekaliwus nyawiji ing budi cipta rasa miwah karsane jer pinesti dadya jatuh kramane purna denira hambalang gantal sigra tumungkel konjeming pratiwi pepadanane Diahayu Dela Yuniar sarjana ekonomi datan rinoso wigah wigih Gya ngambil tirta sekar triwarna ingkang ginanda-ganda amre arum Esdene galih hamung hamiji ipadaning kang garwa ingkang muwerdilan pralampita bucal saliring Sukerta lulus Raharja katon kampul-kampul kumambang ing salebeting tirta hanenggih ingkang kawasta sekar triwarna wonten sekar mawar mlati dalah sekar kanthil Suka pratandha kalamunta winawar ing tembung manis lumantar kedaling lati dadya pralambang karya tama kang anggung kumantil kantil ing pepadoning netra tumus pring tuntunging nala kawuryan bos pecah tigan mungguing bantala pecahing tigan hawarna seta miwah jenar kinarya pralambang wiji saking ingkang rama dalah ingkang hibu kanthi pangajabung kidenira arsa lelumbaning madyaning bebrayan agung nulipi kantuk talining brayat hanenggih momongan ingkang saged hakarya regenging bale wisma kawuryan jajar sumandhing kekanten asta datan ginggang sarik mopi narasastra katata kasyaga dening Ibu Juru Humbaga hanengi Ibu Sri miwah Ibu Kontri Risangat mojo pinanganten kakung dasar dedeg wideksa rasa sembada ing driya tan mingkuh ing pekewuh samarga-marga kawistara pepuletan gegujengan kekanten asta datan ginggang sarik mopi narasastra ingkang lumaksana sawingking ngri sangat mojo pinanganten kekalih anenggih ingkang rama dalah ingkang hibu hanenggih Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah dalah kadang pisan Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari sadaya samya jumurung ing karsa mangastuti suka pepuji mugi palakramaning risangat mojo pinanganten kekalih tutuk ing salami teken kaginini wewaton watak ing sutresna suci samono tindak ira risangat mojo pinanganten kekalih salebeting wardaya hamong tansah gumbiraning tias dupiwus kasembadan manunggalake sejo Frisangat mojo pinanganten kekalih arsa hangadani tumapak ing upacara mitrat hadat widiwadana ingkang lumampah
Rerengganing pahargyan saweneh wonten ingkang awujud tetuwuhan miwah Pusparinonce. Wonten ingkang awarna rikta seta wilis miwah jenar. Ingkang wilis kawistara ijo raya-raya kadya taneman ingkang nedheng gumendhung. Ingkang jenar Cinandra pindha podhang binorean. Ingkang rikta yayah wukir kawlagar. Ingkang seta kinarya pralombang sucining galih. Ibu Juru Sumbaga hanenggih Ibu Sri dalah Ibu Kunti kepareng hang lajengaken laksitaning upacara. Resangat mojo pinanganten kakung arsa ngasta tilam lampus. Tilam lampus isi beras kapulaga Jawa Ketos Palawija arta receh miwah Sekar Mancawarna. Sadaya kasuntakake ing padaning keng garwa tinampi Diahayu Dela Yuniar mawi kacu ingkang sinulampeni bebasan datan wonten ingkang marebel. Kacar kucur tampa gunakaya ingkang mewerdilan pralampita Bagus Bima Aldi Setiawan paring tanggel jawab dumateng Risangat Mojo pinanganten putri. Risangat Mojo pinanganten putri hanimbangi kanthi tresna suci kang hangrembaka. Beras kapulaga Jawa Ketos Palawija arta receh miwah Sekar Mancawarna katampi Diahayu Dela Yuniar harsa kakentonaken dumateng ingkang ibu samangke harsa katampi dening Ibu Tumilah. Kawijil pangudas maraning driya ingkang ibu tatkala paring piweling dumateng Risangat Mojo pinanganten putri. Anak kundruk Dela wajibe priyamana ngupati Gunakaya mula sliramu sing bisa ngubetake Gunakaya aja boros aja ngebreh ya nok. Sinartan rumentaing berkah pangestu saking ingkang Rama dalah ingkang ibu Purna Risangat Mojo pinanganten kekalih hangadani tumapak ing upacara kacar kucur tampa gunakaya. Ibu Juru Sumbaga hanenggih Ibu Sri dalah Ibu Kuntri saking Ngayogyakarta Hadiningrat ing kesamangke kepareng hang lajengaken laksitaning upacara mitrat adat widiwadana ingkang lumampah. Ingkang samangke kepareng Risangat Mojo pinanganten kekalih arsa hangadani tumapak ing upacara dahar kembul dahar sesarengan hanenggih ingkang kawasta dahar klimah. Tetelo Risangat Mojo pinanganten kekalih
wis ngasta dahar kamulyan. Dahar kembul dahar sesarengan hanenggih ingkang kawasta dahar klimah kanthi pangajap mugi saged manggihaken tumangkebing katresnaning punang pinanganten kekalih. Mugi saged jumbuh ingkang ginayuh. Sembodo ingkang jinangka Basuki ingkang kaudi miwah Lestari ingkang KSD. Ing madyaning sasana suka salebeting wardaya hamung tansah gembiraning tias kanthi pangajap risangat mojo pinanganten kekalih mugi saged hawatak momong momot momor mursid lan murakabi. Momong saged mengku pamrih ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa miwah tutpuri handayani. Momotan gampil serik lamun cinacat, bukitan gampil bombong kalamunto kaalembono. Momor gampil ing pasrawungan bebasan saged manjing hajur hajir datan cengkah kalian jejering kautamen. Mursid landem panggraitane murakabi lire boten hamung nyekapi betaing priyangga kewala nanging kedah saged nyumrambahi ing sanes. Risangat mojo pinanganten sarimbit purna deni roh hangadani tumapak ing upacara dahar kembul dahar sesarengan hanenggih ingkang kawasta dahar klimah. Arsa hanginom tirta wening kanthi pangajap samukawis pakarti mugi kalimbangono ingkang kanthi dedugilan prayogi sinartan muluring nalar ingkang pratitis satemah ingkang tinemu amung raos hayu hayem miwah hangayomi. Sinartan meninging penggalih satemah jejeg jumangkah hanggenipun kepareng badhe lelumban ing madyaning bebrayan agung. Sangya tamu sinaosari sangat mojo pinanganten kekalih sampun winisuda minangka Narendra Hari Sajuga. Narendra araning Ratu Hari Dina Sajuga sawiji hamung kewala kedah angrukebi sesanti mikul dhuwur mendem jero. Sumungkem dumateng para-para ingkang pinudihan nggih ingkang rama dalah ingkang ibu. Tumapak ing upacara Hang Ranupada nulya pinurwa Ibu Juru Sumbaga kepareng ngelolos duwung pusaka saking wangkingan hawedatan prayoga kalamunta Hang Ranupada sinartan nganggar duwung pusaka. Bapak Ibu kang luhuring budi engkang ngukir jiwa raga kula kang ageng pangorban hanane
paring pitutur luhur rina wangi tansah hangesti mreh rahayuning putra luhur kangge nayo sabarang ribet rubeda lumampah kanthi sabar heng penggalih tuhu pantese tak tampa bektimu sakloron yang bapak ibu ya leyono muga-muga sliramu bisuwa bagya mulya purwa madya wekasan dadya sumurup yen to ridaning Allah gumantung ridaning wong tuwa kosok baline murkaning Allah gumantung murkaning wong tuwa muga-muga sliramu bisuwa nurunake putra kang soleh lan solehah satemah sliramu bisa dadi tepa tulodo miwah tinulat dening bebrayaning hakatrah bisuwa hatut runtut rerutungan kanthi nindakake agama pantoming gesang agama Islam ya liyana. Sangya tamu pirawuh pilenggah ingkang pinantuing suka basuki ing madyaning sasana suka kanthi pikantuk nugraha saking ngarsa dalem Allah ponang pinanganten kekalih kepareng hanetepi panggihing risang pinanganten miterat hadat widi wadono ingkang lumampah kapratitesaken dening Ibu Juru Sumbaga panjenenganipun Ibu Sri miwah Ibu Kuntri saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Kalajengaken tedak gambar, tedak citra, tedak foto, foto winates cekap ingkang rama dalah ingkang ibu hanenggih Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah saha Bapak Kris Wibowo SE miwah Ibu Puji Lestari. Tedak gambar kapratitesaken dening Ibu Juru Sumbaga panjenenganipun Ibu Sri dalah Ibu Kuntri saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang makarya kalian dekorasi foto studio miwah video syuting imaji saking Semen Gunung Kidul. Sepisan malih
tedak gambar perangan ingkang sepisan winates cekap ingkang Rama dalah ingkang Ibu ingkang kepareng hangambingi sangat mojo pinanganten kekalih hanenggih Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah saha kadang pisan Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari. Sangya tamu pirawuh pilenggah ingkang pinantu ing Suka Basuki prasasat linobong ing manah ingkang dahat Suka Hamarwata Suta tumantuk dumateng ingkang mangun bujo kadi karuban ing memanis miwah sinanding kastuba manik. Kacaryaning penggalih dupi hanguningani yen to salebeting wis ma suka kawuryan bak luber hambalabar sagung ingkang rawuh werda mudha kakung miwah putri ingkang lenggah satata pepak sinaruja. Kapandu ing raos ingkang dahat tumanem ing kalbu saksana ambuka osi ing driya dene sumengkopan lir keplasing warastra lungit prentuling parasdya miwah estining prayojana tanolian daya-daya dene asung sugata manembromo kanthi pambagya yuwana kunjuk rawuh paduka. Hamung kewala rehne panjenenganipun Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah katemben nandhang bombong bebek birawaning manah prasasat kajugrugan wukir kencana karuban ing memanis miwah sinanding kastuba manik satemah legek putek bunek sanajanto sakalimah tan kuwawa medar pangandika kanthi cinitra ing ukara kepara hamung kandhek wonten salebeting wardaya. Ingkang samangke mbok bilih kasuwun cecawis paraga ingkang piniji kinarya sulih sarira saking Bratageng Bapak Pamuji Ibu Tumilah hanenggih panjenenganipun Bapak Wardiyana ingkang samangke piniji hambabar pangandika kinarya pambagya yuwana. Ing madyaning sasana suka para-para ingkang pinundi hanenggih Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah saha kadang besan Bapak Kris Wibowo sarjana ekonomi miwah Ibu Puji Lestari katemben paring berkah pangestu hangampingi ponang putra pinanganten kekalih kinarya hapais foto tedak gambar kapratitesaken Ibu Juru Sumbaga Ibu Sri Dalah Ibu Kunti saking Ayogyakarta Hadiningrat ingkang makarya kalian dekorasi foto studio miwah video syuting imaji saking Semin Gunung Kidul. Ingkang samangke mbok bilih paripurna panjenenganipun Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah hangampingi risangat mojo pinanganten kekalih saha paripurna panjenenganipun Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari anggenipun hangampingi ponang pinanganten kekalih nulya samangke samekta ing karya miwah sawegohing diri Bapak Wardiyana ingkang piniji hambabar pangandika kinarya pambagya yuwana. Ing madyaning sasana suka panjenenganipun Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari katemben hangampingi ponang pinanganten kekalih kinarya hapais foto mbok bilih paripurna Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari anggenipun paring berkah pangestu hangampingi ponang pinanganten kekalih kinarya apais foto kadang juru foto saking imaji foto studio miwah video syuting tedak gambar kasigek sawetawis kepareng pambiwara daya-daya hang lajengaken laksitaning upacara titi laksana miwah sasana katur panjenenganipun Bapak Wardiyana ingkang piniji hambabar pangandika kinarya pambagya yuwana kinarya caos hormat Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah kepareng jengkar saking sasana palenggan hangampingi Bapak Wardiyana ingkang piniji hambabar pangandika kinarya pambagya yuwana. Nuwun. Ayo ayo Bune, ayo Pakne, ayo kene
Ayo Pak Ne, rene meneh. Ayo. Ngampingi panjenenganipun Pak Wardi. Samekta ing karya miwah sawego ngidiri panjenenganipun Bapak Wardiono kasumanggaaken titilaksana miwah sasana pangandikan kacawisaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina wa may yuhlil fala hadiyalah. La haula wala quwata illa billah. Nuwun amit pasang alimah tabik tinebihna ing iladuni linepatna ing tolak manon mugi dumawahing tawang-tawang. Nuwun kepareng matur kunjuk wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh adi sepuh ingkang pono ing pawawas miwah lebda ing pitutur ingkang katuran sagung pakurmatan. Nuwun kepareng matur kunjuk wonten ngarsanipun pangembating praja sesatriyaning negari ingkang dados pandam pandoming kawula dasih pemangkuning wilayah Lalat dan Dusun Joho. Nunjih panjenipun Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW ingkang satuhu kinurmatan. Pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun sagung para alim ulama ingkang rinten andalu sinanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka dados panuntuning kiblat manembah mring Yang Widi. Sagung para tamu kakung miwah putri ingkang manggih suka basuki linangkung baraya agung saking panjenipun kadang besan Bapak Kris Wibowo ingkang winantu ing pakurmatan kadang reda muda tumaruna ingkang bagya minulya lan dumateng kadang pametri budaya campur sari Bayunada ingkang manggih suka basuki. Murwakane atur sumangga kawula dherekaken manungku puja puji syukur wonten ngaso dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa ninji Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat nikmat wonten ing madyaning bebrayan agung. Katitik rahayu sagung dumadi kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalasan kawula. Sholawat miwah salam uga kunjuk dumateng jalma pinilih mustikaning jagat memani ing bumi sesatriyaning bawana ninjih junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita mawantu-wantu syafaat sarta pitulunganipun samangke wonten ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu kakung miwah putri keparengna kawula sowan mangarasa hangge gempil kamardikan hanigas anggenipun panjenengan sedaya samiya sekeca imbal wawan pangandikan. Nuhuni dawuh saking panjenenganipun Bapa Pamuji dalasan Ibu kula kinen matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Sagung para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan. Menggah atur wigatos sing gati kula angka sepisan. Panjenenganipun Bapa Pamuji dalasan Ibu lumantar kawula ngambali hangaturaken pambagya wilujeng rawuhipun sagung para tamu sedayanipun. Sineratan ngaturaken matur nuwun saestu karawuhan panjenengan sedaya ndadosaken bombong birawaning manah panjenenganipun Bapa Pamuji dalasan Ibu. Sagung para tamu kakung miwah putri hambuk bilih sampun pikantuk pasugatan arupi dedaharan kasuwun hangrahapi kanthi mardi kaning penggalih kailangna juguh prekewuh kaanggepa wonten ing dalemipun piyambak. Sagung para tamu kakung miwah putri menggah wigatos sing gati atur kula ingkang kaping kalih. Panjenengan sedaya dipun aturi tindak mriki. Panjenenganipun Bapa Pamuji dalasan Ibu wonten ing ari kalenggahan punika
hanuhoni darmanipun tiang asepuh Hamiwaha putra Mahargya Siwi. Neninjih ingkang sesilih Roro Ayu Dela Yuniar sarjana ekonomi. Ingkang jinatukrama kalian Bagus Bima Aldi Setiawan. Putra jalunipun panjenenganipun Bapak Kris Wibowo sarjana ekonomi dalasan Ibu Sri Lestari, Sri Puji Lestari. Ingkang mijil saking Widoro Kidul, Bendung Kapanewan Semen, Kabupaten Gunung Kidul. Lan pikantuk donga pangestu sagung para tamu para lenggah dayanipun pinanganten sarimbit sampun kaijab kabulaken kala wau kirang langkung tabuh 8 wonten ing griya pahargyan laladan dusun Njoho. Lan kekalihipun sampun sah menggahing tata cara agami, sampun sah ugi menggahing tata cara negari. Sagung para tamu para lenggah dayanipun nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi-mugi anggenipun pinanganten sarimbit samangke badhe lomban wonten ing madyaning bebrayan agung. Enggalo angsal momongan sageta hantut runtut reruntungan, sageta jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinangka, basuki kang kaesti, satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu kakung Mimah Putri menggah atur kula saklajengipun. Panjenenganipun Bapa pamuji dalasan Ibu anggenipun ngentas pitulus ingkang putri ginarubyuk sanak kadang tangga tepalih lan para wiranem ingkang asung pambiyantu panyengkuyungan. Hanamung kewala ndadosaken kuciwaning penggalih. Panjenenganipun Bapa pamuji boten saged caos piwales punapa-punapa. Namung kemawa namung saged ndedonga. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan sedaya ndadosna kungkuncaraning asma lan ndadosna amal kesaenan. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu kakung Mimah Putri anggenipun panjenenganipun Bapa pamuji dalasan Ibu ngentas pitulus ingkang putri kanthi tata cara sampun gumathok sauntawis dangu ewa semanten. Kathah kekiranganipun hambuk bilih anggenipun hanangapi karawuhan sagung para tamu sedayanipun kirang meranani penggalih saestu Bapa pamuji dalasan Ibu lumantar kawula nyuwun agunging sih pangleksama. Sagung para tamu kakung Mimah Putri pungkasaning atur mawantu-wantu panjenenganipun Bapa pamuji dalasan Ibu dumateng sagung para tamu para rawuh sedayanipun kersa lenggah ingkang sekeca hangrantos paripurnaning acara pawiwahan samangke. Mekaten atur kawula sulih salira saking panjenenganipun Bapa pamuji dalasan Ibu Tumilah. Tentu kathah klenta-klentuning atur kawula nyuwun agunging sih pangleksama. Panutuping atur akhir halam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kawula aturaken pranata ajira kanthi raos matur nuwun. Ngaturaken gengging panuwun Bapak Wardiono hanenggih Pak RW ingkang sampun hambabar pangandika kinarya pambagya yuwana sulih sarira saking ingkang nandhang suka hanenggih brayataken Bapak pamuji miwah Ibu Tumilah saking tlatah Njoho Kalitekuk Semen Gunung Kidul. Sangya tamu kepareng manjing gati laksana nggih pangandika kinarya gatining karsa saking brayataken kadang besan Widoro Kidul Bendung Semen Gunung Kidul lumantar ingkang piniji sulih sarira saking brayataken Bapak Kris Wibowo titi laksana miwah sasana pangandikan kacawisaken kinarya pitepangan miwah kurmat mugi wonten keparengipun Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari jengkar saking sasana palenggan hangampingi pinisepuh ingkang piniji hambabar pangandika kinarya gatining karsa
titilaksana miwah sasana pangandikan kacawisaken nuwun. Ayo Bunde. Ayo Pakne. Ayo. Kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kunjuk dumateng para bini sepuh, sesepuh aji sepuh ingkang tansah kawula bektosi. Kunjuk dumateng panjenenganipun para alim ulama ingkang tansah kita tenggo menggah ajaran-ajaranipun. Kunjuk dumateng Bapa Dukuh Padukuhan Njoho Kalurahan Kalitekuk Kapanewon Semin Kabupaten Gunung Kidul. Sumrambah para lenggah tamu undangan dalah mliginipun ingkang kinurmatan piyambakipun Bapa Pamuji dalah Ibu Tumilah ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun monggo kula dherekaken ngucapake rasa syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat dumateng kula panjenengan sami saengga wonten ing rikalodangan siang menika kula panjenengan sami tansih dipun parengaken sami-sami muwajahah wonten ing papan menika kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula matur wonten ing ngarsa panjenengan sami mangke pinanggih lepat lan klentu utawi kirang subasita anggen kula matur saestu kula nyuwun agenging pangapunten. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten nggih aurat mun didhawuh saking Raka Mas kadang sepuh kula panjenenganipun Raka Mas Kris Wibowo SE kalian Mbak Ayu Puji Lestari kinen matur dumateng panjenenganipun Bapa Pamuji dalah Ibu Tumilah wonten ing kalodhangan siang menika. Sepindah kawula brayat ageng saking Widara Kidul, Bendung Semin Gunung Kidul. Mliginipun panjenenganipun Raka Mas Kris Wibowo SE dalah panjenenganipun Ibu utawi Mbak Ayu Puji Lestari ingkang kadherekaken saking para sederek pagersari ingkang semanten kathahipun anggenipun mlampah saking widara dumugi ing papan menika kanthi donga panjenengan sami manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun panjenenganipun Raka Mas Kris Wibowo SE dalah panjenenganipun Ibu Puji Lestari dalah kula wangsa ngaturaken salam taklim kanthi lafal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun keparenga kawula matur bilih anggen kula sowan sak brayat ageng saking Widara Kidul menika saestu mbok bilih ndadosaken bot repotipun keluarga ageng saking Jawa utaminipun panjenenganipun Bapa Pamuji dalah Ibu Tumilah saestu kula brayat agung saking Widara Kidul nyuwun agenging pangapunten lan anggen kawula sowan menika mboten nganti menapa-napa namung mbok bilih mangke wonten saking panjenenganipun Bapa Kris Bowo dalah Ibu Puji Lestari
caos menapa kemawon ingkang boten kawula sebataken setunggal mbaka sawiji kula nyuwun agenging pangapunten. Nggih awit ngemeni wekdal ingkang sampun tungkap sonten. Lan ketingalipun badhe jawah menika alhamdulillah. Dumateng para rawuh ingkang tansah kula hormati. Saestu mbok bilih anggen kula sowan menika kathah bab-bab ingkang kirang trep utawi kirang nuju prana dumateng sedayanipun. Saestu kula pinangka sulih saking pun Raka Mas Krisbowo nyuwun agenging pangapunten. Mbok bilih mboten kathah ingkang saged itaturaken kula nggih RW menika namung mboten saged kalih kados Bapak Wardianto nggih Pak Wardiono. Awit kula sampun purna pun mboten kulina matur. Mbok bilih wonten lepat gangsal-gangsal anggen kula matur saestu kula pribadi nyuwun agenging pangapunten ingkang tanpa pami. Mbok bilih cinupet semanten mawon namung ingkang pungkasan. Mbok bilih panjenenganipun Raka Mas Krisbowo mangke mboten ngawontenaken pawiwahan menapa-menapa. Namung mangke insyaallah wonten tasakuran nggih kasuwun donganipun. Mangke panjenenganipun Raka Mas Krisbowo anggenipun ndhawuhaken putranipun mugi-mugi putra kekalih sageta gesang kanthi sakinah mawaddah warahmah. Namung mbok bilih mangke wonten kelonggaran wekdal mangke panjenenganipun bapa pamuji dalah ibu mangke wonten lodangipun wekdal monggo mangke silaturahim wonten panjenenganipun Bapa Krisbowo wonten ing wekdal ingkang badhe dateng. Mekaten ingkang kita aturaken kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kondur. Sanggya tamu sabda pangandika kinarya gatine karsa sulih sarira saking brayat ageng Bapak Kris Wibowo SE miwah Ibu Puji Lestari hanenggih kadang pisan saking Widara Kidul Bendung Semen Gunung Kidul paripurna kawedhar panjenenganipun Bapak Priyatmo Subarkah. Sepisan malih katuraken genging panuwun ingkang tanpa pepindho dhateng panjenenganipun Bapak Priyatmo Subarkah. Nyuwun pangapunten menika nyuwun wekdal malih. Nggih menika nyuwun pangapunten saking piyambakipun Bapak Krisbowo ngasta nggih ila-ilanipun budaya wonten ing tlatah Jawi nggih menika urun serakah saking piyambakipun Raka Mas Krisbowo dumateng piyambakipun Bapak pamuji sakeluarga mugi-mugi saged ndadosaken supeketipun bebesanan antawisipun piyambakipun Raka Mas Krisbowo adalah piyambakipun Bapak pamuji. Nyuwun pangapunten menika kaaturaken mbok bilih pinangka wakil saking Bapak Pamuji, Bapak Dukuh menapa Bapak RW kita semanggaaken. Lajeng ingkang angka kalih menika pinangka tali asih saking piyambakipun para kadang ingkang saged ndherekaken menika piyambakipun Bapak Krisbowo ngaturaken tali asih dumateng pinanganten kekalih. Lajeng mawon Bu tindak nginggil. Mekaten cekap matur nuwun.